Pocong bonceng gojek. Perunanku lanang ndak sebut wae jenenge Abah. Umure watoro 27 taun. Dedek piyateke gedhe dhuwur nyambut gawe ana salah sijine BUMN kang saiki ditugasake ana Cilacap. Sadurunge tugas ana Cilacap, ditugasake ana salah sijine kutha ing Kalimantan. Nalika tugas ana ing Kalimantan, anggone mulih menawa antuk cuti dawa utawa perainan dawa. Dadi setahun paling akeh mulih ana papan laire ing Bantul, kaping pisan utawa pindho. Bareng tugas ana Cilacap, meh saben minggu utawa Jumat sore bisa mulih ana Bantul. Banjur dina minggu bengi mangkat maneh menyang Cilacap. Dadi ana omah bisa nganti rong dina. Kena diarani nglaju minggunan. Saka Yogja menyang Cilacap utawa suwalike saka Cilacap menyang Yogja tansah milih numpak sepur. Kejaba luwih murah, jam mangkate mesti pas, uga kepenak ana ing perjalanan. Dadi bisa kanggo ngaso. Saka stasiun kadangkala dipethuk kakangne utawa bapakne menawa padha ora ana barengan kegiatan liya. Anggone metuk uga kadangkala nganggo mobil utawa motor. Dene yen ora ana kang metuk, banjur numpak Gojek utawa Grab. Biasane tekane ngomah ing Bantul wis wengi watara jam 11an munggah. Dadi dalan-dalan wiwit sepi. Kaya nalika mulih dina Jumat bengi watara sesasi kepungkur, Abah mulih saka Cilacap tekan stasiun Lempuyangan Yogja wis wengi. Dilalah kakangne lan bapakne ora bisa metuk nalika ditelepon merga ana kegiatan liya. Mula dheweke banjur numpak Gojek. Gojek mlaku manut map saka Google menyang omahe ing Bantul kang adohe watara 15 km. Kala-kala tukang gojeke ya takon dalane, wis bener apa durung. Sakwise metu saka dalan ring road ireng kidul, nalika tekan Tugu Lilin banjur menggok nengen dalane rada munggah, tukang gojeke kondo. Mas, niki mangke ngliwati sekolahan nggih. Nggih, lah pripun to? Semaure Abah. Wela,
kanca kula wingi dereng dangu dalu-dalu sepen nalika wangsul saking nganter penumpang liwati dalan sing dronjong sak sampune sekolahan wonten kretek alit lajeng menggok dibuncengi pocongan jemas. Weh, lah kok ngertos yang dibuncengi? Pitakone Abah setengah rada wedi. Sanjange sak sampunipun ngliwati kretek alit ten boncengan kraos awrat lajeng dipuntingali saking sepion jebul wonten pocongan sing bonceng dilalah piyambake klebet kendel dados boten dawah senadyan nggih kaget pocongan lajeng ical sak sampunipun ketinggal saking kaca sepion piterangi tukang gojek kasebut. Griya panggenan kula sadaringe mergi penggoan kok Pak. Kandane Abah. Oh nggih, menawi mekaten dados mboten ngantos ngliwati dalan ingkang diliwati kanca kula niku nggih. Mboten wangsulane Abah karo mudhun saka boncengan merga wis tekan ngarep omahe. Sakwise dibayar tukang gojek balik, Abah mlaku tumuju omahe kang ana platarane ombo. Ngliwati pelataran ombo kasebut, dheweke krasa prindang-prinding. Dadi tukul rasa wedi krungu critane tukang gojek kasebut. Pancen dalan kang dronjong menggok ana kertek cilik kaya kang dikandhakake dening tukang gojek kasebut ing sisih lore ana kuburan jenenge Candi Mulya. Sak keplasan menawa kang durung tau liwat ora ngerti menawa iku kuburan jalaran kepageran tembok dhuwur ana regole saka stainless sarta lampune padang ing wayah wengi. Senadyan katone padang lan resik, merga ing kuburan Candi Mulya wis ora ana cungkup-cungkup cilik, kejaba cungkup siji gedhe kang jerone isi kuburan keluargane Mbah Lurah. Kang jare rikala semana dheweke kang wakafke lemahe kanggo kuburan kasebut. Nanging kuburan Candi Mulya kanggo sakwenes sedulur kiwa tengen kono pancen klebu angker medeni. Sak temah ana warga kang ora wani liwat dalan kono sak bubare wayah surup. Jalaran ora sithik warga kang tau diwuruhi pocong. Wewe ngure rambut tuyul wong ngadeg nganggo klambi putih lagi kurmat kaya dene bakul sate ayam Madura kang banjur ora wani liwat sakwise surup merga tau dipethukake pocongan. Kepara ana tukang gojek dipeseni penumpang kanthi titik ana kono nanging jebul ora ana wonge kang pesen. Kejaba iku uga kerep keprungu suarane wong nangis ngriyeng sesambat sakbubare ana pemakaman. Nanging uga ana kang tau padha gondo wangi banget sakbubare ana pemakaman. Kepara menawa bakal ana jenazah kang dikubur bengine sok keprungu swara kaya dene lemah kang jeblok percaya urane monggo.